Nah, iki lur cempedak e lur. Iki ana sing gede siji. Wow. Nah, iki orang ketok mateng ya. Tapi ning burine, wis semrebel iki. Wah, iku sing mateng lur. Kuwi kaya manut gedang lho, tapi dheke tetep kuwok lho. Kuwi teh sampe ketutupan lho, laras-laras iki. Tapi buahe, luar biasa lho. Wow. Ketutupan kelaras lho. Mateng cili tapi lur pedut sampean pedut gagang lur diangkat lur wedi lur ternyata duwowo wedi ternyata ono 45 cm kasih gagang ini coplok sampean lur mateng paling gini. Ambune lur, dhek ambune. Wangi banget. Tak gawakno pisau ternyata wis pedhot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lodeh dipangan Pak Satpam. Cakep. Ketemu maneh nang channelku Socip Art and Farm. Kolor kabare lur. Apik, muga-muga apik kabeh, muga-muga sehat kabeh. Ojo lali celuk dulur-dulure, tangga-tanggane cak nonton videoku saiki arep tak tunjukno salah sijine buah. Enak banget, Lur. Buah yo iki mau sing tak jupuk. Buah nangka jowoke nangka jowo. Iki cempedak, Lur. Sampeyan nek durung duwe cempedak, mungkin iso ditanem. Ucuse nang Lamongan. Iki aku nanem nang Lamongan, Lur. Iku iki wite lur lho. Cilik yo. Cilik-cilik. Ah, iki sing mateng. Engko ayo coba rasane koyo opo. Yen kan wis pernah tak tunjukkan sampean yo videone yo wis tak gaweno video. Cuman durung pernah tak review rasane. Nah, saiki ayo direview rasane koyo opo. Engko ben sampean pengin kabeh yo. Engko ayo diicipi. Tapi sampean delok wae, aku sing ngrasakno sampean sing pengin. Wangi nih. Luar biasa. Sik ana telu lur. Ben iso diincipi maneh. Indonesia iku kaya banget lur. Buahe ning kene sing iso ditanem iku akeh. Dadi aja sampe awake dhewe gak iso nanem buah lah awake dhewe mosok kok impor terus. Ya opo Indonesia iso berdikari? Dikari ku opo? Gak ngerti to berdikari ku opo? Coba takokno ibuke sampean ngerti ora. Nek ora ngerti engko wis tontonan videoku sampe mari. Ngerti juga. Berdikari iku berdiri di kaki sendiri lur. Orang gawe sikile wong liya. Cempedak iki cocok banget lur nek ditanam ning dataran rendah. Apa maneh nang Lamongan ternyata mantep hasilnya. Soal rasane, yo cocok ditakoni maneh, sincipono dhewe. Oh no. Ngombe es oyen karo ndelok TV. Cakep. Wis gak kesuwen, ayo dicicipi. Lur.
Koi apa lur? Krek-krek lur. Ah iki lur, buah lur. Kayak ngene iki. Iki apa rasane? Loh, langsung teh. Buah kelemet-kelemet. Lembut lur. Wis pokoke iki cocok banget sing gak duwe untu-untu kuwi. Ayo dicoba maneh. Rasane nagih lur. Oh, ini sini ternyata. Ini puenak lur. Langsung hilang. Pokoknya gak perlu ngunyah. Langsung pokoknya wis coba dhewe lah. Pisan kas. Tak rasa nemane. Sing iki gak isine. Nek dikunyah malah ya tambah enak. Dae creamy banget lur. Dinimbang apa duren yo isek kriminan iki. Dadi keman es krim. Mirip-mirip ngono tadi gak usah dikunyah langsung ditelen ae iso kena. Nek wangine iki gak terlalu kuat. Kuatan singe sing dhisik koyoke. Apa iki mergo apa mergo sing pertama aku ya kurang paham tapi sak durunge wangine koyoke kuat banget. Isine koyo iki lur. Iki nek direbus enak lur. Ini ternyata koyok nongko karo duren lur. Jadi perpaduan antara nongko karo duren. Wow. Mangkane tambah penasaran tuh. Yo, iku mau lur yo videoku tentang cempedak. Yo apa rasane? Dadi sampean nek pengin engko iso ijer dhewe. Yo, ojo lali di subscribe, like, komen terus di share. Tuku jamu, kleru jangan lodeh. Cakep. Sampai ketemu deh.